Raden Puntadewa. Kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu bareng aku krungu kang dadi ngendikamu. Purwamadya wasana samendang datan karempit kabeh sangu-sangu tumrap pangarsaning negara wis nduk gegem. Muga-muga ramung kandhas ana ing lati ning kababar ana ing pakarti ya Raden. Kejaba saka kuwi Wruhanana. Apa ta sebabe negara Ngendraprastha iki sinebut mangkono merga kraton iki digawe awit saka perintahe Wangpukulun Bathara Indra. Kraton Ngendraprastha tegese kayangan kaendran ingkang dipara dadi 8 mula blegere ya negara Ngamarta iki. Sakwise didhawuhake dening Wangpukulun Bathara Indra utusan kelawan para Gandharwa klebu kelawan Yudhistira supaya mbangun sarta ngreksa papan iki. Aku mung dititipi sak mangsa-mangsa ana satriya tama ingkang saduwing budi mlebu ana alas iki ya satriya kuwi ingkang trep ngemudeni kelawan laku jantraning kaprajan. Mula kang mangkono Raden, negara iki sakwutuhe ndak pasrahake kelawan jeneng sira sakadang. Walien saka alaming Gandharwa dadi alame menungsa ning aja dak sia kelawan Gandharwa merga bangsaning lembut kuwi luwih dhisik mapan ana ing Wanamarta. Nadyan ta beda alam nanging papane tetep bakal singgulan. Mula sing bisa mat sinamat dan daya dinayan aja nglarani antarané siji lan sijine. Kejaba saka kuwi Raden, sakwuse kowe sakadang Pandhawa antuk kamulyan aja lali sujud syukur marang purbaning Hyang